jangan lupa like, komen, subscribe karena subscribe-mu gratis. Nanti gue, terlalu kok. Lo wonge. Apa nyapu? Togelku ndi? Togel apa? Bayaran kayak. Ora kena aku dhewe tuku togel ning kowe to. Ndi? Bayaran Iki ndi? apa nih? Piye to? Iya, jelas no Pak. Jelas. Endi? Aku ya ora iso Aku- ramu. Aku ki ora dong lho iki. Aku dhewe ganti sapi ning kono to. Lah aku tuku togel ning kowe 105. Lah kok kedut 20.000. Iki apa mesti oleh? Lah wong aku duwe mesti oleh. Ndi? Lah oleh lho Mas. Aku lho kan yen sugih wis bangun apartemen lho. Lho ora wong aku tuku 105 aku duwe oleh to. Oke to. Endi? 10 Iya lah nomeran to, metu, Pak. lah ora metu. 10 nomeran. Lah ora metu apa? Kowe ki ngomong aja meneng ae. Kowe ku ndi? Jelas, Jelas. Jelas no. Yo, Endi? Ngene Bayar lho. aku, bayar aku. sik lungguh sik. Tame to. Yo lek karepku ki jenenge wong du nomor ki oleh kuwi karepku, iya to. Ya mesti oleh to. Iya, kuwi karepku. Mau aku wis tuku kok. Tapi ki ngene lho, Wong. Ya lek masalah nomor togel iki rak yo mlebu ning perjudian. Yo ora lho, Pak. Lah ora ki. Lho aku wong tuku nomor to. Tuku ki lek bejo. Oh, Nah. ora judi lek judi ki lek dolanan remi kuwi judi. Nah iya, ngene lho tak critakne yo. Ya piye Iki tak jelasne mumpung kabeh padha ning kene. Tapi bayar aku lho ora metu ndi lho. Tok Bayaran kurang mesti Sing kok udoni nomere pira? Ya jale tak teko. 10 nomeran. Lah iya, nomere pira? 10 nomeran nggih. Lho lek 034 10. Jilur 34 5 6 7 8 9 10. Nah, kuwi kowe uju nomor 1 2 3 4 5 teko 10 ya. Yo. Lah lek sing metu sing dibuka 10 9 8 7 6 teko 1. Lah apa ya oleh? Lah kok iso? Ya. Ya aku mesti oleh wong aku tuku nomor kok. Ya, urung iya, bayar. metu lho, nomor yo ora ora ngono. metu. Pokoke metu. Ngene ya, sikne. Wis jelasno wong loro. Aku ngrungokne omonganmu iki meh bodho kudu ngising aku. Kowe kudu ngising ora? Iya ya Pak. Ayo lek lek kowe nguyu aku tak ngising terusno. Ayo lek aku kerja melu aku nyapa ngalih. Ngene lho. Tak pikir-pikir aku duwe bos gendeng iki ketoke aku tambah sih tambah gendeng ya, Pak. Iya, trek gendeng dong. Lah ya aku Aku ora trimo yo gendeng-gendeng nek. Pokoke aku njaluk nomorku. Yo, bayaran. lah yo, Yo ora kena semono. terusno ya. Pokoknya Aku sik tak ngising kok tak Endi? gane Pokoknya rene. bayar aku Ayo, ndi? ngalih. Lah kowe dingi lho, lek du nomor kok ning gantik sapi karepmu piye? Lah iya apa penting aku tuku ora ya wis to. Lho aku ora dodolan nomor aku. Piye penting aku tuku ning bakul. Perkara ning endi lek aku tuku sak asirku. Lho aku ki dodolan sapi ora dodolan nomor. Ya ben aku ora peduli penting aku tuku nomor ning kowe. Saiki bayar aku ndi? Ndi? Tapi lho aku Ora kelas ora ngono, dodol lho. nomor aku ki. Pokoke ndi? Yo ben ora peduli aku. Pokoke Adik aku urung njaluk sampe nomorku. lho udur-uduran. Aku mang mulai ku ngising ping 5 lho, Cak. Ya ben lho, ngawasi kayak lho. Ngene. Piye Tok ben? tok sik tok. Tak kandhani lho ora dodol aku lho Mas. Aku ki gantik sapi ora dodolan nomor. Lah ya aku ora peduli to. Wong aku ki wong tuku penting aku tuku ning bakul ya wis. Iya to? Ngene lho tangi solusine he. Iya, Timbane iya. giyer ora entek. Entek. Ya piye? Apa yang golek pesugihan he? Lah nomor piye aku wis kadung. Nomor Sik to aku kadung di duit utang ning Yusri ini 100.000. Lah kowe nyapa ngedut Aku ora peduli lho kowe ngedut aku Ngene lho, Lah aku 20 nyapa jarmu DP. 100 wis biar wong kowe wong sugih. ngene. Lah sugih te utangku akeh, aku ki ora ngerti apa-apa. Wis ae golek pesugihan he timbane giyer giyer. Nomor piye? Kene dukun. Nomor ki ora. Lek nomor iki mang oleh. lho. Kowe Aku tuku nomor sugih. ki ning bandar ora kok ning glantik sapi. Lah ya nyapa wong aku tuku ning bakul perkara bandar. Kowe bakul sapi kudu bakul nomor. Ya padha ae kowe bakul. Wis ae golek situ golek apa ora aku arep mulai arep turu aku. Ning ndi to? Iya Ya sing kono lho. Ning anu sor racun apa sor titan kono ya ning jare. Lah ora. Lah iya jenenge kuwi aku ya ora iso ngomong tenan, ora iso ngomong ora. Soale iki eneng wong ngono lho. Yo sing aja sing angker aku wedi lho, Lek. Iya ya.
Iki piye iki? Ya ben lho, tre aku dhewe tau ngalami tuku nomor ya ora tau oleh. Lah aku soleh aku iki ngalami itu lho mobil. Kerjaan Lek tuku lho. Lek tuku lho kok ning gantek sapi lah aku yo jipek lho karep yo tak tompo ae wong 105. Tangi jujul mang 20.000 di. Aku ki wong tuku kan sing ado tuku penting ning bakul iya to. Iya to. Ya aku ya ora nyalahne ya ora benerne. Lek aku arep melu golek ya ayo budal lek ora ya sudur-sudurono ning kene. Aku arep mangkat aku. Ngene iki anu. Lek tre ora anggap apa ngene, tangi solusi. Ora. Tak cerone polisi. Ojo Mas. Gimana Ngono lho sampean iki ngono lho. Lah ya piye? Celak ini sing salah sapa Ya, jan? ngene lho. Tak ceritane pertama ya. Yo piye? Ana sing duduhi nomor iki sing lantarane sangka aku. Lho kok iso duduhi nomor iki piye lho Mas? Lah ya wong iki ki arep golek duit apa golek apa nadal polkat iki. Polkat iki didol. Pokat ajaib, Polkat ajaib jereke. Lah ya tak Kontra ajaib lho lek. Polkat ki ajaib lho. Polkat ki dibuka metu ulone. Kok tiris. Nah, ya sampeyan bareng. iya, lho. tapi kan tak ijoli. Materi sandang panganku Aku yo no. nganu ae, kowe yo sik nyeruk polisi presi iso. HP-mu presi ning pulsane. Ojo Mas. Telepone Mas, kek. ora Mas sepurane Mas, wis sepurane Iya. saestu. Ora usah. Aku ora wani Mas. Iya, sing salah yo kowe lho iki. Yo asline aku ora salah Mas. Wis ngene lho. Wis ora ana sing salah, ora ana sing bener. Nah, aku dilapor polisi aku yo wedi to. Iya, wis lek ngono wis lek ora kena diomongi yo mangcul ning polisi. Nek lek kena diomongi yo wis apa arep golek pesugihan lek golek pesugihan ya ayo mangkat lek ora yo wis. Apa ngene? Saiki penting duitku balik ngono ae. Lah ya lek kuwi aku ra melu Iya, Lek. urusan tekone. Wis ora iso duit. Oh, alah Nggih. cuma utang lho. Lho kok ngene aku lho dingi. Oh, alah wis Iki wis tak nge 20.000 lho. bangkrut aku lek ngene iki carane. Mati 20 lho padahal. Lah duitku sing 105. Wis kok ngene aku ya wis. Iki duite ya entek saiki. Iku tak itu rokok melu kok rokok kuwi. Yo lek ngono. Saya yo. Nyanyi. Sila surup bikin kok lah situ apa ora? Yo wis kowe ndutang nang aku yo. Lho yo ora. Yo iya. Lah piye celok ning polisi? Ora Mas, sabun. Iya. Ayo tuntunan anu. Situ apa ora? Kowe arep nyanti Mang, Pak? Aku arep anu ning pasar nih. Ya wis lah ngono, ya ngati-ati ning dalan. Iya. Wis ora usah nomor-nomoran. Jangkrik bocah wedan. Ngudu nomor njaluke oleh terus iki karepe piye? Lah ngono carane aku brang wis dang sugih dadak wis ngedek nang apartemen. Gedang. Lah wis gue syarat burung lho. Apa syaratnya? Ya kaya iki kancing sarang Lho kuwi. ora omong kok. Iki ora nggawa apa-apa aku ki ora ndek duit. Ya emang ngajak golek. Lah balikna lah juga, Det. Ayo. Kepiro ngono iki kancing? Apa sih wong? Aku anu ya, Piye? aku sega aku mbolo kowe. Pengkhianat lho iki yo. Kang. Lah ya tak pikir-pikir ya ora oleh hasil kayak terus modelmu ya ora kena diomongi. Oh yo rasa ngono lho wong Lah ya wis anu. Yes, iku lek sukses aku golek ono ae. sak sermu lek terakhir ngalih sama aku wis ora apa-apa. Ya. Ya engko lek nganu aku yo ngenteni lho. Lek kowe sukses kowe golek ono aku. Lha opo penak men? Lah ya piye? Lha kok penak men yo? Kowe melu aku apa melu iki? Saya meru Mas iki ya. Iya. Engko lek jare arep golek apa no ning sing diyen karo sing wak dhewe ning sor kono ka lho. Ben watu-watu. Ah lha ning kono kae lho. Iya. Wis ndang ngalih kono lek terakhir ngalih sama aku. Iya. Ndang Mulai Mas ya aku ya. Iya. Mulai sukses aja lali wae ya. soter aku karo kowe Yes. ngalih yo. Mulai sukses golek ono aku. Sekarang syarat-syaratnya. Wes setia karo aku yo. Iya. Piye? Piye? Lah iki piye? Lah yo sak namanya minggat lah jan. Ana wis ben sing Wah. minggat wis ben. Wes setia karo aku lho yo. Iya ya. Sibuk ning lanjut dawa. Terus. Iki piye? Gone ngendi? Ayo nanti Ini kono, kalau pemerintah kono berarti ngomong sitoke. Sik delok sik ning sing ngene watu-watu. Yo saya yo delok. Iya. Iki yo. Ya.
Sik. Iki lho ora ketok. Sik Kang. Iki lho. Ora nih Mas. Ora nang kene Mas. Ora ning. Ora nih. Kita piye ngene iki? Berarti nang omah sing selek Mas. Ada ora? Bedok kulon-kulon iki omahe. Nang kon wit itu apa no? Ya saya golek aku wis Oh iya. kesel marat iki. Iya. Kok. Nanti Kang. Kene iki. Iya. Asli sih ya. Ya wis. Sim sama sih. Cepat cepat beranggayu ini aku. Ana Mas. Hai. Ya. Nah, iya. Mas kuwi pendorong. Iya aku pengen kok. Sik ya. Ya. Sim. Arep nyapa kowe? Nun sewu Mbah. Niki anu moderne tiang niki lho, ajeng pados yatra jirase. Wis entenono kono, ora ngono. Ana apa to, Nger? Niki ngaten Mbah. Nun sewu Mbah, niki ajeng moderne niki lho Mbah, tiang niki lho Mbah, ajeng pados yatra jirase. Iya. Lah kok gawani apa? Mbah. Niki Mbah, oleh-oleh saking desa niki buah anak jeruk Mbah niki nek sampean turun. Anak jeruk niki. Oh. Gawanamu akeh men. Nggih. Nuwun sewu Mbah. Anggen kula mriki wau kaping sepindah badhe silaturahmi kalih Mbah mriki. Nah, aku ki ora kok jelas niki wis ngerti kowe iki tujuanmu rene iki nyapa ki aku wis ngerti. Nah, ya kowe sanggup apa ora syarate? Syarate napa lho Mbah? Syarate saumur uripmu kowe kur mangan sego karo ngombe banyu entah. Kuwi segone sego diwul. Kowe sanggup apa ora? Tuh, Mbah. Ngapa lho ya? Nah, ompreng anu lho Mbah. Liyane sing maksude liyane kuwi sing rada enteng ngono lho Mbah. Aku lek kuwi ora sanggup. Iki ya eneng syarat karek sitok, lek kowe sanggup ya lakonono, lek kowe ora sanggup ya mulya. Iki syarate kowe saumurmu ora oleh turu karo ora oleh adus. Karo ora oleh umbah-umbah kathok karo klambimu. Aku ora kuat Mbah, ya liyane kuneh to lek eneng. Wis ora kuat ngene iki. Wis ora eneng neh liyane kuwi wis buk. Duh piye iki. Nggih Mbah, niki jirase tiang mboten kiat. Ngoten kula badhe nyuwun pamit. Yo, ngono. Nih. Apa cahit Dian rene arep njaluk duit nggawa suguhan malah suguhane digawa mulih neh. Kaya ngono arep njaluk sugih. Sugih kok ngendi? Wong sugih iki kudune ya gelem nyambut gawe. Yang tak ngei syarat kuwi mangke karepku ki lek gelem mangan sego tok karo ngombe banyu entah. Lek nyambut gawe duwite kan yo utuh. Ora oleh adus, ora oleh umbah-umbah kuwi man yo nyopak kenek duwite dilumpukne timbangane ki tuku sabun yo dicelengi karepku yo bener malah ora kelar. Bocah piye kuwi mangke?